Ya wis. Dirasakno sit tong. Dirasakno sit karo lega, karo lega. Lega sit lega lega. Ayo lega. Asik. Jande. Yo yo. Hey hey. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo wareng. Aja munamuni nuturi kaya punyai. Ditokno wae yen mendem ngelosor dhewe. Mas Rio, monggo Mas Rio. Halo Mas Rio. Monggo bikin Mas Rio. Asik. Iyo, iyo. Ayo khusus Mas Rio, sini Mas. Koncomaten, Mas Rio, sini Mas. Lalalala. Ayo dek sini dek, gak apa-apa. Lalala. Ojo cekak atimu, wis tak cukup lelakonku. Pancene bener kandangmu, mergo mendem ngrusak awakku. Selamat tinggal kang cakulere nondugal. Dongano kuat mendem wis ora kumat. Oke. Rekan-rekan dari Mas Rio dipersilakan yo, sini Mas. Gak apa-apa, kita goyang bareng yo. Sini Mas, gak apa-apa, diajak temannya Mas. Sini Mas, sini la la la. Masuk. Yo yo. Da da, he he. La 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 la. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo wareng. Aja munamuni nuturi kaya punyai. Ditokno wae yen mendem nyelosor dhewe.
cukup kelelakonku pancene bener kandhamu mergo mendem rusak awakku kancaku lare noduka dongakno kuat mendem kuis ora kumat masih bersama Ristra Production Bro. Wis kondo yen yo marake cilaka aku wis matu nesep ning omongan batur wis kandhani yen pot gemarang gilali lanjut unjuk pi kakean dadi negatif kata gagas penting iso tuku beras ora tak anggap penting anak bojo wareng wis tak aturi operae kalah kewae yen wis mlosor dhewe hatimu wis tak cukup kelelakonku pancene bener kandhamu mergo mendem rusak awakku kancaku lare nonduga dongakno kuat mendem kuis ora kumat ya. Terima kasih Mas Bro. Sing nguli duit kie sing makili nyong ya.